pas nalikane kuwi kan tak nih, ya kan. Tak kelompokne. Lah terus kuwi kan akeh sing gak gelem dipindah to, Mas. Ye. Nah, nanging duwe panyuwunan, ya wis aku ora bakal ngganggu nanging tulung aku no panggonan. Kan ngono. Uh -uh. Terus njalukmu opo, Aku kan ya ngono. Ye. lepan angel-angel aku wegah lepan panggang brengke lah tak pindah paksa wakmu aku ya itu ayo rotok kereng pas kayak gitu. dah yeah, yeah, yeah. terus memang gak wes ini ahi aku jaluk tandurono wit kelopo aslinya jaluk empat penjuru mas jaluk empat penjuru lah terus apa jenisnya krono ini gue meng tidak memungkinkan akhirnya tak nego neh kena loro mas dua pohon kelapa dua pohon kelapa Lah. Ya. terus apa jenisnya kan deal ya yo wes lagi sondang lagi sondang dia nu mereka nu no aku naik ini lagi lagi panora apa lagi like gadang mau anu apa mau realisasikan kui mang <Ug Russ> iso iso aku yo demo neh <g Omega> lah terus kui mang ya kan wes mari ya acarane kui mang yeah. Terus jarak sak bulan, Mas. Mas, demit-demit kok ana kuwi rene. Nyong sampe oh, rene. Weh, lah iki nyapo iki kan? Endi janjimu? Nagih janji, Mas. Yo reklame ngene. Ho. Oi, nduntal. Kae rusak lho, Gusti. Ora. aku lek kasung padung, pasan badan. Ho. Oh. <laughs> Aku nyepasang badan lho. Enek apa iki? Eta-eta yo ngono padahal piye ngono, demit, adem ame tamit. emang anti janjimu jarane nanduri klopo kok bae urung. Lho, masa? Ya wis tak tekokne, akhire tak bel penguruse kono, Yay. tak telepon. Bu, klopone napa dereng ditanduri? Dereng. Aduh, <laughs> kalau didemo-demi demit, Bu. Bu aku ya. <laughs> en jeng engkel anu pas soro kula niki mengke anu lek enek apa-apa terus piye maksud e kok sampe ganggu kono piye nggih kok tetep mboten dianu kula pasrahne malih lho niki lho pun ngoten gus malih ngono to niki niki akhire jarak rong dina utawa telung dina ki kuwi di anu kuwi apa ditanduri alhamdulillah langsung wis anteng wis terus neh. Wih, male kok ndi-ndi. Enek neh, enek Salah nah. loro. Salah loro. loro. <laughs> loro. enek salah satu pondok gedhe. Oh, iya, loro. deh Ana <laughs> <laughs> yo <yu> pondok gedhe <laughs> pondok gedhe. Lah kuwi mang, kuwi zaman kuno, makuno biyen. Kuwi nek ngone musolane mes musola, pondok, pondok putri, oh, ya kan? Okay. Musolane pondok putri. Lah kuwi mang ngene, Mas. Enek salah siji. Apa cendela? Nggih. Yeah. Nek siji thok, cendela kuwi thok. 24 jam ini mengo mingku, mengo mingku ngak -ngak, ngak ngak 24 jam, Mas. Ngono oh, terus. Hooh, wis 24 jam ini gak leren to berarti. Lah, kuwi mangi anu, Mas, kuwi zaman kuno mbiyen iki ngono kuwi. Panggang oh, oh. kan aku kan dikersakne Mbah Yaine kono pas yeah. nalikane tasik sugeng su yeah. kuwi aku diutus. Di di anu, Pak, tulung niki kan ajenge anu, ajenge bangun pondok. Terus kali ndamel aturanu gedekne musala pondok putri iki meng lho. direnovasi ulang terus digedekne ngono yeah. kan. Sejelas kan dibongkar total kan yeah. ngono. Tulung niki mengke bangsa-bangsa niku, apa to? niku sing apa jenenge? Enggak, <laughs> manggon neng kono. Heh, sing manggon nek kono tulung jenengan pindah riyin sementara. Hah to? Sok lek wis sakumpama so sok lek wis mari manu anu jenengan wangsul e malih, merga santri-santri. Berarti kan ngono ya. Yeah. Uh, <coughs> <coughs> Terus monggo nggih. aku neng musala kono wi dhewe, kan dhewe. Aku kan rada kendel sithik to. Yeah. Lah <laughs> aku neng ngimaman. Lah etok-etok aku yang ngimami demit malian. <laughs> Ya, aku tahlil ngono kae, wis pokoke ngono kae lah acara ngono kae. Lah terus kan wis mulai nglumpuk kabeh, wis mulai nglumpuk, nglumpuk, nglumpuk ngumpul nek Terus aku ki asale sing madhep ngulon, terus aku madhep wetan. Etok-etok ya mejang demit aku. Nah, tapi demite ya butuh menyantakanune, Sik. Semua sik. Lah aku memang tak kelumpukne kabeh. Lah pas nalikane nglumpuk tak omongi. Tak omongi ngene. Met, samong kuwi demite. Met met. Met met. Iki kan Mbah Yai, demite koyo awakmu ae. Met met. Iki kan Mbah Yai ngersakne. Ngersakne arepe mbangun musala iki. harap di gedeh nih lho <laughs> <laughs> nah, terus terus kumimang iso awakmu ya gelomo di toto gelemot tak toto ya ngono lah iki sampen tak lebok ne ake kucili iki wis <laughs> ngono <laughs> kuyol-kuyolan <ngumyel> kek <laughs> <Loh. laughs> cacahin hunsehu mas telong ewu, telong atos, telong puluh enam, demik ewu sing, sing manggun nek musola, musola. kuwi mas, ora kabeh oh, kabe. sing... oh ga kabeh nyantri ya berarti kan anu kan manggon dewi-dewi kan, golek nggon dewi-dewi senengane ning ndi. Sing ning musala kuwi enek 3.336 jin. Nggih, nggih. Kekwi wedok tok ayu-ayu. Wis nang musala utara, musala putri. Wah, ayu-ayu mas jin ya. Wah, jantenan. Tapi aku ora milik. terus pas nalikane kuwi mang nglompok kabeh kan? padha tak omongi mit-mit. Lah <laughs> kuwi memang ya tak sampekne kersane apa apa kersane Mbah Yai kuwi mang. Gih, kan. Lah, terus kuwi mangki kan wis deal ya cara negosiasine negosiasi, deal. Oh. Okay. Yo wis. Awat. Wis saiki awakmu meneng kabeh maca selawat, selawati kabeh. Wis. Tak telepone Akik

Dan langsung meneng, wih. Wih, gak ngakek, nih. Asal ini, cedekrolnya orang awani. Sopo sengwani, orang genang ngakek. Ngakek, ngono, eh. Nah, akhirnya langsung mandik, Mas. Hmm, terus akhirnya, kan, ya terrealisasi, caranya ini, apa, jenengnya, eh, uh, apa, wim? uh, wimang? Musola ini memang dibongkar, atau, terus akhirnya dibangun jadi, terus tak balik, nih. Telungnya, atas telung puluh enam, jin ayo ayo gak gak nyapa-nyapa Gus tapi nalikane nek ora <tuk> tapi ki akhire ki ngene sing aneh-aneh iki pomane enek kejadian apa ngono ya pomane kadang kan yo ya... cah pondok kan kadang yo sing mbling barang yeah. yo yeah. kesurupan massal kan yo kok se tak critakne ning Haji Rosa liyane tak bel ngono beres enek salah siji, sing gak anu ngono jenengan kedah mriki kan ngono mbasa teko kono wae gur kula nyuwun sungkem jenengan tok terus ngale <hes Coinfolio> ruwet ngono wet jenenge dadine wae gur sungkem tok ngono dadine opo aku didadekne kyaine demit <Kaditulia> terus <laughs> neh salah telu ngomongne demit <the> sakonten <sharp> inggih ada salah <glassdoo> uh, telu ha nuwun Aku mbiyen iki, Mas, gak tahu, gawe serono kok dupa, serono cok bakal serono yeah. kembang piye-piye. Aku mbiyen ora tahu, Mas. Saaneh-aneh tak caruk lawaran mbiyen. Lah sik kereng-kereng iki. Pas nalikane salah sijine dina aku iki digersakne kon carane disuwuni tulung nek, yeah. nek perbatasan Blitar Malang, nek daerah Selorjo si si kana, yeah. Mas. Yeah. kan aku gak gawe apa-apa ngono gak gawe syarat ngene-ngene iki lah, kan? Lah. <coughs> Pas nalikane aku yeah. apa ritual kuwi, sing neng kono aman, Mas. Yeah. Ternyata sing neng omahku longgumen, Mas. Omah sapa, Gus? karo bojoku. Mmm. Golungumen. Berarti ngefeke teng mriku. Efek, heeh. Lha mungkin adep-adepan karo aku gila, Mas. <laughs> -no? Akhire sing <laughs> Adep-adepan karo aku gila. nang kuwi mesti nang omah kuwi golong kuwi. Mulane kuwi akan male golek cara ya. Golek cara piye supaya awake dhewe kuwi pas nalikane tetulung saumpama anu kuwi mang ora ana efek nek gone awakku, anak turunku, keluargaku kabeh utawa umat liyane kan ngono kan. ternyata nuwun sewu semua ini ada filosofisnya. Nuwun sewu. Kaya cok bakal ngono kae lah ya. Kuwi ternyata itu simbolis, Mas. Awae dewe iki lek nyandi-nyandi, sak umpama mertamu, kudune kan kulon won oh, Kuwi sing kangge mbukak lawang wecok bakal we hmm. lek nuwun 1000 kula ajinge ngeten. Berarti okay, ngono okay. lho. berarti kaya <laughs> komo medi rokok, nuwun 1000, Gus. Nah, ngono kuwi. lawang. Nah, dadi iki apa jenenge kabeh iki sak temene ana maknane kabeh. Ternyata dengan Aku ngga seronok-seronok gini-gini, lebih memudahkan. Hmm. Berarti mereka merasa dihargai? Nah, merasa begini? dihargai, Mas. Sangat merasa dihargai. Ya. Akhirnya ini lakpan gaya gini-gini. Akhirnya kan iso diplomasi, iso oh, okay. negosiasi. negosiasi. Omong-omongan pena, ini rokokan, rokokku arep mati. <laughs> so much. Eh. Hmm. <laughs> Rokok Tengwe yang gini <laughs> tak mati.

serono-serono iki, minangkani awai dewi iki menghormati sesama makhluk iku setialah. Mulai pan awai dewi iki bisa menghormati kono, kono bisa menghormati kini. Awai dewi bisa menghargai kono, kono bisa menghargai kini. Terus sama nalikane nalikannya gapruk, adep adepan terus omong-omongan. Wih mengakhiri, saat mau mau enak permasalahan, iso nemok nih solusi. Oh, ya, negosiasi. Negosiasi kuih omong. mang, Ngono. Oh oh. Jadi lu pernah nginep di Lembian, aku dengan kekerasan, dengan peperangan. Ternyata apa? Ngefeknya, yang gue keluarga anak turun. Mergo sering aku ngalami ngono kuwi. Maksudnya ngalami kuwi pemune enek wong njaluk tulung ngono kae ya nuwun sewu. Hmm. Sak so, pemune enek wong njaluk tulung ngono kae. Lah, terus kuwi meng enek putune. Cara anu iki putune kuwi men kena aneh ngono kae lho, men e. diganggu e ngono kuwi. begitu tak tembusi bae nuwun sewu. Mbah-mbahne biyen kae pas nalikane tetulung cara anu iki dukun wis. Oh, okay, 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 okay. nggih nggih carane anu kuwi meng dengan kekerasan kuwi, Mas. Akhirnya apa? Sing diancam uy anak turune. Mmm. Da nah. kena awakmu kena anakmu. Oh, nah, oh ya mungkin cara apa pas nalikane jamane bae biyen demite ora wani. Okay, apa okay. menen sing wis tau dikalah-kalahne kuwi, Mang? Okay. Lelapan ngalahne oh, okay, sorry, dengan kekerasan, ha to. Akhire sing diancam yeah. anak turun. Mare jek dendam kuwi. Iya no jin kuwi mang, umure luwih dawa oh, timbang manusa. Ngono okay. lho. Lelapan pomane kuwi mang pas nalikane jin sing tau dikalahne, mbambane mbiyen terus ora trima, yeah. ha terus mbeae wis ninggal wis suwi. Akhire sing diancam anak turun lho no Mas kuwi. Lha, right. mulane sing ati-ati, aja sok jobri, aja sok sakarepe dhewe lah. ngono ya ngono ning aja ngono ngono gitu. siap siap, siap. <laughs> maleh kalengan kancaku sing gene ngangkat reco munine mati kok waduh le ruwet kowe aja luweda opo bangsa bangsa jin kuwi mang umure memang dawa ya kuwi mang lho ya so beranak pinak le lek saumpamane meng... Mbae ninggal sak amune ya. Jen kuwi mengujang lungguh pertama kali meninggal. Yo duwe anak turun. Pokoke enake gak yang luar negeri. Yad ya adalah. <laughs> Saiki anae podo dadi TKW. <laughs> Aman. Ha ngene rocone ya. KTP. Jo ya toh. Awet dhewe iki bisa tetep menghargai. Apa meneh kuwi saksi sejarah. Betul, Gus. Kayak situs-situs saksi sejarah iman banget. Kuwi iki weh tinggalan sejarah kuwi mengiso diuri-uri, aja didol untuk memperkaya diri. aduh Ngono kuwi iki tirakate gede. Ngun, ngun Gak ah, hati -hati ya gedhe wong ngono-ngono kuwi. kena disepelekne, Mas, sing ngono kuwi. Nyepelekne bangsa ngono kuwi, ati-ati anak turune. Nuwun sewu. Siap, siap. siap. mikir awak dhewe. Lha terus, Gus. Lek, sing ngene iki, Gus, biasane kan Uh, enak ya sing menghalalkan segala cara untuk konten YouTube bene adsense gede. Ya. Yeah. Lah. Kaya apa jenenge? Wong dibacai pocong. Terus benar di apa ki jenenge pocongnya di sumeti mercon, di prank dan lain-lain ngono iki Gus menurut jenengan Gus. <laughs> lah yeah. kan padha karo menyepelekan bangsa pocong to Gus. Ngowosane padahal wis langka lho. Ora tau ngetok-ngetok pisan di sumeti mercon. <tik> <tik> ya kuwi sing diarani setan kamanungsane ya ngono kuwi. setane wis njilma <tuk> dadi manusa <tuk> yo manusane sing -sa satemene setan kuwi mang. Aja ngono kuwi, iya to? Kuwi <tuk> piye bi to awake dhewe supaya bisa sempolur orang lakoni urip. Besane awake dhewe tetep rukun kuwi meskipun kuwi meng beda bangsa. So, ora padha-padha cara jisme iki meng ora anu beda jisme. iso kudu panggah menghargai kui. Heeh. Aja sampe ngono kui. Apa meneh saiki cara nuwun sewu, enek konten-konten ngono kae. Sing hmm. yoo, sing nguber-nguber demit lah, hmm. Terus apa nuwun sewu lho nggih. Sing memberantas dukun santet lah. Lho, aja, aja, aja. Dukun santet e. Aja, <laughs> aja ngono kui. Gak becik. ngene ya, ilmu kuwi kan kawruh. Ya ta, diwene ilmu, diwene kawruh, kudune dilakono no apa sing sakmestine dilakoni, ora menjatuhkan orang lain. padahal niku budaya lho, Gus. kabeh dukun iki elek lho, Gus. Memang kuwi meng temane memang dukun santet ya. Nanging ora ngono kuwi carane, Mas. Nuun sewu. Ora ngono kuwi carane. nu njawulo ya. Nggih. Yeah. Cara kuwi mang, sampe monggo pemberantasan dukun santet sak apa meneh. Terus digawe konten, terus di floor ning umum ngono kae lah. Terus sampe duweni cara anune pemahaman yang miring. Nggih. Lah, yeah. kuwi kaya-kaya dukun kuwi tukang santet kabeh. Nah, Padahal dukun kuwi meng kan sebutan. gelar ku sadar ora beda kaya kiai, ora beda kaya seh, ora beda kaya ustad. Padha ae, Mas. Nah, mulane kan aku sing biyen kae tau yeah. ngomong, tau. Dukun demukun demen dadi dukun, yeah. kiai ngiai demen dadi kiai, sugih semugih demen dadi sugih. kan ora padha kabeh iku. Yeah, yeah. Nah, nanging dukun lagi dikersakne ngono kuwi arep nyapo? ono carane ngono kuwi. Lah, sing piye carane menyimbangkan. Ya menyeimbangkan. kan? Menyeimbangkan kuwi mung piye? Aja sakti terus ngono-ngono kuwi aja. Mergo apa? Sing hati ati tenan pokoke ngono-ngono kuwi ki nglimpe, Mas. Iyo, saiki awakmu menang. Ibarate iku ngono. menang. Apa awakmu ora bakal leno. lengah bablas bablas Ngono lho. Okay. Hati-hati. Hati. Hmm. Hmm. Ya cenggih ana turun bareng. Iyalah. Mbah kuwi mang konten kuwi settinganmu, mbuh konten kuwi mung asli, iso aja kaya ngono, mek mung nggore dhuwit. Mergano mung sewu nggih. Apa wae lek like kuwi didasari mung duit utawat nyalak ne opo kok nyogok gaya duwet gadi ne yom gaya gaya, gaya ne goro goro tok iso malih gulai jual barangono kaya iya okay, toh bosawis dadi pejabat contoh ne malih jadi pejahat oh jadi pejahat malian bosawis pejabat mergano opo gaya duwet mesti gulai jual golek gula jual duwet mergano ragat ya keh okay, okay. nah. orang ngadi mal malah Lorot lorot lorot. ruwet. Mutu mati sementara ngaterien Gus Beijing badhe niku guys. Badhe carane berdamai dengan makmum sing nek nggo njeru awake dhewe iki. Sak tekone sok Sementara ngaterien mbok mantan pacarmu ta? coba mbok gowo. Jumbo omone konangan bojoku aku. <marche> Mantan pacar bojoku. Ya. Kita terus sementara nganterin, mugi-mugi jagongan ini kita usah kita terus referensi kita datang rencang-rencang, tinggalkan yang buruk, cari yang baiknya terus mm kita -hmm. kados sandal tengisar ini kita. Ya pun sementara nganterin, mugi-mugi Allah galeni nih. <laughs> yen wonten kekirangan sarta kelepatan anggen kula serat utawi mimtah iki kula sak renjang gunging samudra pangestu, Gus. Yes. aku yang ngono. Ya kangge sampeyan lan jamaah jamaah YouTubeah kabeh saupomo aku kimang ana luputku oleh kumatur aku njalukpangapuro sing gede yajennenenge menuso panggah ana salah lan laline ya yawe saiki dongo dinungoe mugo Gusti paring Ridho paring pepadang paring keselamatan paring kamulian donya akhirat al-fatihah